Kuwi ngapa e, Tin? Lah napa e? Kathok kanggo kujung. Dudu nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetho nek kaya ngono. Los nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksude? Bingung ndak ya arek ngeruk wedi nang isor iki bingung. Ki bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku sik ndhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. Wis tekan sak dodho ngene iki. Heeh. Nek arek ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem. Ha iya. Ki jlem ngono kuwi. Pedungul. Ki dindelepke ngono gendikene pedungul. Ki dindelepke kadang-kadang mlumah. Pedungul. Suwanipun Petrus sarombongan sampun tinampi wonten ing alun-alun kita Klaten, Jawi Tengah. Boten namung menika kathah pepundhen-pepundhen kula para pepundhen galang kadang dalangi sami rawuh. Boten wonten ingkang lenggah wonten ing panggung wonten ing Jawi kula kita sedaya sami rawuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Seneng kula nggih tanpa umami remen kula mongko. Kula wis duwe keyakinan wah aku cara ngayujan iki apa iso dirasake ning Piyai Klaten. Ini nyatanipun malah sak mangke menika ndadosaken kaget raos sing manahipun Petruk. Kula niku nek teng yojo ya keten iki wis ra ning wong. Anggris muni bar perang utawa bar limbukan ngono kae wis saya susut penonton sing wae kathah sanget terus suda. Bar limbukan wis suda, bar perang wis suda, gara-gara ngenten iki Petruk metu ngenten iki nggih rada rame, mengko bar gara-gara niku wis kaya dilati kirik entek niku. Ana kari loro we edan, nah ya wis. Wah, dadi gayeng banget ra karu-karuan. Mboten dados menapa. Nyatanipun sampun kondang kaloka bilih Klaten menika kutha budaya, kutha seribu seniman. Luar biasa matur suwun. Nenembangan sing kepenak. Ngundang Gareng karo Bagong. Lagi mulih saka negara Ngamarta wis dicegat ning Ngora Rombo supaya atur panglipur dateng sanipun para lenggah. Matur suwun. Ning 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 nong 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 nong. Nembang sing kepenak. Tak bandeme Kang Gareng karo Bagong nganggo tembang men supaya tekan kene. Mbok ya mesam rangut petae apa? Gong katoke. Teles e. Wo.
tak peme. Tetembungan iki jane sok rada kleru. Tak pepe ora tak peme. Kanang dialek iki dhewe-dhewe terus ngono jenenge tak peme. Oh iya. Tak pepe ra nggonamu, beda lokasi, beda kata-kata. Oh iya. Ya syukur. Selamat reng. Piye kabare terus dikongkon bapak? Monggo tak aturke ning ngarepe bapak wae aja ning goro-goro ndak malah ora perlu iku kedadiane. Sing baku awak dhewe iki netepi kewajiban ngaturake panglipur mring sanggane para lenggah. Cocok, cocok. Heeh. Ya to, Gong. Ah iya. Kuwi gate lelakon iki diaturke karo sing kongkonan ora kok garing duwe wenang nakoni piye kabul kawusasane. Kowe mimpi nak tetengok nang omah kene kan mengameng nyawa. Lah iya. Iki peresmian kantor Inspektorat Klaten, Gong. Heeh, aku wis ngerti wis ditandatangani karo Ibu Bupati. Iya. Patang kantor diresmekke bareng lan fakta integritas. Waduh. Lah iki Bagong lagi ngerti iso meneh fakta integritas ki saiki. Heeh. Kesanggupan untuk tidak berbuat yang tidak semestinya atau korupsi lan sak piturute. Heeh. Yo, iki awak dhewe sowan nang alun-alun Klaten. Ayo. Kok do bali ki arepe piye? Ora bali kok gong iki arep pipis kok. Wah, ayo mbok pamit. Kemasane ora kok ting sruntul karepe ki nek ora gelem melu ki ya wis. Ora kok ndeteng sing kruntul lunga dhewe-dhewe anggap ora. Ora kok gong. Aku sok kuwatir e. Ha iya, ning ora apa-apa. Heeh. Yo, tetembangan sing kepenak, suka-suka paripsuka manfaatke gamelan karo Ibu Waranggana. Isih komplit ta, Tru? Isih. Ora ana sing mati? Ora ana. Ana ana sing katriwan dadakan? Ora, sing dijaluki slamet sak kabehe tekan sesuk-esuk ner ing sambikala. Bener. Bu Waranggana ya komplit kabeh ora usah dadak werna-werna. Ayo kowe arep nembang apa? Petruk nembang apa? Aku nembang apa? Iki wektune ngoyak, Gong. Awak dhewe kudu mlayu iki. Heeh. Merga wayangan saiki beda karo wayangan biyen. Ya. Wayangan biyen iki nek cara ngayu Jawa bubar ya 6:30. Waduh. Nganti pading kae ya, Gong. Ah, kandhani opiah sepuh-sepuh biyen iki nek mayang 6:30 jamene iki isih jejer pindho. Waduh. Nglangut kae, nglangut kae. Heeh. Ku yoga ya ora kokean kaya ngene iki to. Oh. Ku yoga iki mung 12. Heeh. Kancamu iki 26 banget tenan iki. Do ngapa do teng pendono iki mantane? Asline do protes karo kowe asline ne. Arep omong iki do rawane. Wong 26 iki tok rengko minangka dadi rombongan kok karepe saiki tok undhamana. Aku mau nyeritake saya rombian. Oh. Nek mbiyen iki 12 wis cukup. Heeh. Sinden loro wis nganti mumpluk. Ayo. Saiki sinden ora 8, 9 wis ora ketok wangun. Iya. Penabuh nek ora 26 ora ketok gayeng. Ayo. Ane ya kerep, Petro. 26 kanca iki blas ora gayeng. Ya kerep. Mendhot ing pendonong mripate. Heeh. Kok anggere bar metu senek terus omong mbok siji kae. Pokoke persis manuk bar dikroto kae. Heeh. Ya wis ora apa-apa kok. Iki mesti ora ana apa-apa anggere do meneng wae anteng ora jam-jam ngene. Heeh. Arep omong obake cangkeme emane manten agane mung do antuk-antukan. Iya. Ayo nembang sing kepenak, Truk. Iya. Ngaturke apa? Ki tak nyoba nganu, Truk. Sapa? Sing lagi bar Bodoli iki, bodoli piye? Babaran. Heeh, Mbak Orisa. Wah. Widyasari. Heeh. Ol Elisa karo Orisa meh padha. Aku sok klera-kleru e. Ha iya. Ayo sa. Heeh, lali ora kowe. Engko nek lali ya, Pak. Cakepane katut nang nggon bayi kabeh. Heeh. Kepitrane dhewe turun nang anake, mbokne dadi lali cakepan tembang. Anake dadi pinter kuwi iso, Tru. Wah iya. Ya muga-muga ora mergone iki pancen bocah ya tememen tenan. Heeh. Anakmu lanang apa wedok? Wedok, Pak. Oh. Sing mbarep lanang, sing nomor loro wedok, wis sandang loro. Cepet banget kok. Heeh. Kok pengen meleh? Hmm? Pengen meteng meleh. Kok andang pengen meneh? Ra ya men
kemeripik sih ke canggih orang kan dur agan orang seso nak pengen di putra di putra ini nanti anak loro ini nyemelangi lho kok di anak loro anu nak telu iya anakmu barep lanang tengah wedok aku nak lahir meneh metu lanang aku dadak diruat ke jenenge apa gong? Jenenge Sendang Kapit Pancuran. Wow. Nek sing barep lanang tengah wedok lanang meneh kuwi pancuran kapit sendang. Kuwi kudu diruwat. Iya. Ning kuwi percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Iya. Saiki kok tak tinggali terus nek nangis piye? Pun kula anu, tinggali. Hah? Pun kula tinggali. Tak tinggali apa ya? Lih niku Mimi. Oh ya wis ora. Semelangku nak dimiki mbokmu. Ra yo kempot bayine. Ya. Ngaturke apa sa? Wah, jane yo kangene aku. Waduh, iki senengane sok sembrono ngono kuwi. Wis setahun terus ora ketemu. Mboten, Pak. Setahun ya? Dereng. Piro? Patang sasi. Kok patang sasi? Nggih. Oh langgih ceng, betul ceng karo le meteng kok eh, kowe le laran ki meteng pirang sasi? Sang sasi ki sing nyinden? Ayo toh, mau melu meteng wis gede banget ya no kak ya walang sasi lah pak lali aku dadi ra ketemu patang, saiki umure wis cinten? Anakmu kuwi kan di anak kok? Siji setengah tahun? Mboten, bulan siji setengah sasi kok ditinggal nyambut gawe ora mbok ditutuke sing nang omah ki le gula pentah anak. Iya, ya ben kok golek duit kok. Wah, wis cilok. Mboten rewel kok, Pak. Ya syukur nek ora bapakne sing sok rewel ya. Nggih. Ngosek-ngosek kae mesti. Kaya aku. Ngaturke apa, Mbak Risa? Jineman nggih, Pak. Iya. Nyupi. Apa? Lali mboten. Jeneman apa? Klambi lurik nggih. Klambi. Heeh, ah, ya ora apa-apa. Ndak lali. Ya. Putul. Suarane ya isih ajek, sengau, sengau. Suara sinden sengoi, suara irung ini. Kemene? Lewat irung suarane. Ayo, terus. Ajek suarane iku. Wis ora ana perubahan ana ya. Wis biasa nglairke wis anak nomor loro ae terus. Nggih, mboten ngeten, Pak. Hah? Mboten ngeten. Eh, ayo wong jeneng wong lairke iki werna-werna, ibu iki bermacam-macam karakter. Ana sing nglarani nganti sewengi ya ana. Heeh. Ana sing mlaku-mlaku ning pawon wahing terus lahir ya ana. Ha sing brul. Saking gampangnya ya ana. Iya ya werna-werna ya, Gong. Dilalah kok ora saiki diparingi ora nganggo ngrasake lara pas lairke. Heeh. Cepet banget, Pak. Ngebel aku papun lahir. Heeh, wis wis gak dipernake aku ya. Wah, data laporan kowe. Ah iya. Wah, iya coba.
ngaturke jineman klambi lure, Gong. Ah iya, wis. Matur nuwun ya, Sa. Nggih, sami-sami. Ora usah kerep-kerep sik le mangkat wayangan. Heeh, diselingi sedina mangkat sesasi ra mangkat. Atene cekor ora. Ya wis ben ora apa-apa mangkat ditinggu gayeng-gayeng kok ya. Benjing kula mangkat nggih. Hah? Benjing mangkat. Ya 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 ya, heeh. Eh dimangkat ditinyangi kok malah kowe iki diderekke kok malah bingung ora. Ora bingung, Tru. Heeh. Asinden kuwi asine ana pira? 15 kok, Tru. Wah. 15 tambah sapa? 15 iki kabeh tak gilir. Wah, digilir to. Heeh. 15 iki gilir dadi ana sing menyang 8, sesuk kono 8 iki diperekke wong papat diselingi ngono. Wah. Ya ora apa-apa nek ngono. Heeh. Ya, genti iki ana pamundutan sing urung iso diaturake. Reng apa? Sing sore mau urung diaturake. Kaya ta. Iki pamundutan saka panjenengane Bapak Edi Sumantri. Oh, iki malah kelewatan iki. Ha iya. Nyuwun apa? Nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Ora apa-apa mumpung isih rada awal-awalan goro-goro ngaturke gubuk asmara. Heeh. Sing kemarin nyekar ben Mbak Agnesia Nandasari. Oh iya. Ya, jumeneng mengarep diaturake. Nyengkar nyengkur, mangga. Mbak Agnesia, bar jineman terus dinai rasa rada ndangdut sithik. Ah iya. Men kepenak, heeh. Ten dhuwur napa ten ngisor, Pak? Neng ngisor wae. Ya. Oh, ya dhuwur wae ndak menyanyak sego meneh. Oh, ngisor akeh dus-dusan. Ngisor dhuwur siap lho. Ha iya wis ngi. Aku ya ngerti aku. Kalimat e iki. Neng dhuwur wae men kira-kira ngisor ki akeh piyai lenggan. Tur ana tumpukan dus barang kok ya. Ya. Dibawani Mbak Agnes. Ya. Nyengkar nyengkur, mangga. Nyengkar nyengkur, wiwit mane nyengkar. Cengkok. Eno lingsem yen ke mutan. Channelmu isih mengudara apa gong? Isih channel top. Oh. DG. Ayo. Dagangan. Neno-neno. Lelahan kangka. Kira kagungane sedulure dhewe Mas Putut Wijonarko dik iki dalang gaul. Ana tresna tulus nadyan neng kupuk asmara. Ya reng ya mangga. Nenone nanone nano mangga. Yen lewat aku kelingan aku bukan yen tak lalu.
saya merahati. Piye ta iki? Aku kowe dadi karwa. Nuwun Mbak Agnes, bingung aku terus. Kuwi kreasi kreativitas kendang ngono kuwi. Nen tung tung blentak jleng. Kuwi sikile le joget yo nganggo mandeg-mandeg ngono kuwi. Garange ra kulino mandeg-mandeg kok ya reng. Terus kaya iki. Ayo wong tuwa kok ya. Kuwi jare mau sik joget aku anggere nganggo jem-jeman ngono kuwi. Pengendang karo aku wis sehati. Ayo. Na tung tung gendung jeneng ngono kuwi. Engko nek arep suwuk jan ngono kuwi. Oh iya, garap ya. Ya nek iso digarap nek ora iso rasa mbane bijine elek. Tegese iki kendhane sing digarap ora kok nggon soal iki ora. Ya iki mau jenenge gubuk asmara. Heeh. Ki ngaturke meneh to. Ya. Engko ndak sing urung diaturke urung iso diaturke ndak. Ora prayoga. Heeh. Apa, Gong? Kembang rawe. Wah, iki seneng aku kembang rawe iki. Ngerti yo? Ngerti no. Tembange sing piye? Kembang-kembang rawe ne nandur neng enak. Oh, kuwi kowe kepangkor. Oh, iki kembang rawe beda iki. Sing nyekar sapa? Goleke sing urung nembang terus. Ya, Mbak Ayu. Oh iya, wah sekali-sekali Ayu kembang rawe. Men ra apa-apa. Sing biyane sing endi? Sing nganggo kacamata. Oh. Sinden nek enom biasane ora tau gelem nganggo kacamata, geleme nganggo lensa. Bojoku nganggo lensa keplotian geni mah PC. Dengkulmu. Kobong mripate malah. Ha to. Asale nganggo lensa kok nyebul geni. Ha iya. Yo Mbak Ayu, monggo. Diaturake bawani ya kok nganggo no tembang iki ora nganggo bawa kaya kopi tanpa gula. Wah iya. Pahit kaya uripe awake dhewe. Heeh. Ya. Yeah. Oke, Pak. Tembang yo Mbak Ayu. Ya. Yeah. Saka ngendi iki? Saka Bantul, Bu. Lor Segoro. Hmm. Lor Segoro Samas. Oh, jadi jalan Bantul. Jalan Bantul. Aslinya Kulon Progo. Weh. Dipek karo. Dipek karo apa? Dipek karo. Apa jenengi? Lembut. Gar. Oh, itu. Ini karo bojone kok ngunakin lembut. Ayo sekarang. Mbok kok saya suwe kok saya kurang ajar lho ayo. Ya wis ora apa-apa. Kuwi wong lanang wajibe tok bekteni. Heeh. Pun bekti kok kula. Ha iya, wong lanang iki wong wedok iki kudu bekti karo wong lanang. Wong lanang kudune tangi turu gregah iki kudu tok cepake banyu dienggo raup utawa nek urung tangi kae raup ana sisan. Aku jenenge ora sopan ora. Bawani yo. Memanismu. Mangga, ya. Sinom Grandel. Mangga. Memanismu. Hangu Neno agawe ruciteng galeng loro. Kangsi nang
Neno neno. Umpama munduta rokmi penabuh kok ono sing dingkluk ono sing dangak ya kok donga wo aja nganti grimis wo yae ning iki penabuh iki arep mendonong jak omong radong. Oh. Oh to gong, tenan ya kon. Heeh. Nyilireke ora dinai ceret. Udah wis setengah mati. Ngibarat wong numpak pra tanpa welah ing matiane ing jala apa suaranya ya? Apa nih suaranya ayu kan biar mesti apa abu cai yo tuh waktu di sinau nih apa itu enggak mau jadi papa juga kan tuh gamelan tro Ren eh kok tekan tuh gamelan bareng ngopo aku ngomong apa ya ah ini ngantuk ini mesti nih ngomong nggak sadar nih wah ya orang ngerti kok ya temah temah kunjing angin jeng paku lingan digedruk ya orang kong ojo amblong panggungnya semuanya yang gedruk ayo kena brul-brul yalon-alon rasa ngundang mana toko grok dagangan. Monggo. Yo, diaturke. Apa jenenge? Kembang rawe. Heeh, ya mangga. Yo. Ya, aku sing jogan nang ya.
modele ayo wis ora srek anggring aku tang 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 nang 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 ae jos nenengke ya kok ning mawak marai kemringet ning pikiran marai semang ngapa kowe kok ngadeg bojone ning kono sampun Pak wis oh nggih ampun ha njaluk dit nggih no ha nggih wis ora ana kok pelit wis ora ana diomongke ora ndi mau jupuk sapa ya kok iso ilang ayo mbuh kok ya ora ngerti ora ora to ya weh kandhani ngayal ora dos barang didak ya wis ben ra apa-apa duse Prastiwi monggo ayo wis Prastiwi ora madang heeh ape iki mau jenenge apa gong goyang singgul nah ngawur ano kembang rawe? Ayo, kembali kok goyang singgul ora. Sak penake dhewe lah. Ki nang chatting tro? Waduh, saka sapa? Mbah jenenge ki ming nomer tok kok. Oh. Urung terdaftar nang Waku. Apa? Waku. Waku. Waku ki lho sing dienggo WA. Diwaca apa? Wa. Lah kene kok ngayal. Belum terdaftar nang waku. Nyuwun apa? Nyuwun tembang kangen. Wah, sing nembar Mbak Tatin. Wah, jan Latin iki lagi elok-eloke wong tenan. Apa-apa Tatin wingi wong ngunggah wedi njaluk Tatin. Resik kandang. Ora kebangetan tro kowe. Tenan ya ayo saking. Ayo Tin, jumeneng Tin. Ha iya. Lagi chatting ngabari wong omah iki aku arep ngadeg lho do digugahi nonton ning streaming pun do turu pun do turu ya digugah kok ya iya menyemangati karo Mbak Tatin ya iki ya Mbak Pak Tatin yo pancen iso ngunggahke subscribe wah iya kaya anggere ngethok diketok nggon adegan Tatin kuwi karo DG channel mesti langsung subscribe-nya tambah 1000 hah, leleng dikna aku rakyat ya popo aku kondang dalang cetil nyolongi rana ya popo sesuk jaluk
sesuk njaluk ora. Hmm, sesuk paring. Nek tuku sing melar. Eh, tuku apa? Roti, roti maksudnya roti iki lho, ora seneng roti keju ta? Ora. Mendelik matane anggo. Ya ben di mata kok. Ayo, tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dewe kok kancane ya dewe-dewe. Ana sing urung maju lho. Sopo? Kuwi. Iki lagi ngapa? Kena mas musibah. Kenapa? Ana wong wedok iki ra nggarap sari to mestine. Oh. Nggarap sari? Ora ado nggarap sari. Ngerti ku nggarap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Gila mes sama Pak kula ampun nek ngadek kula nembe anu oh ya niki ndak delok ra ketok kok tatin iki cangkem rasa madhep rono madhep rene terus sing weruh ben weruh dalange tok ayo gek nembang kuwi ngopo tong ngurusi ora ngopo ayo gek nembang langsung nggih tembang kangen dibawani langsung-langsung piye nembang kok langsungan tapi ya. Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Utuh ya iki kok entuk koyo ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana tumindak. Kayak tak tusuk ne. Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom to. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ayo juru santet, juru telung telo brojo ya. Bojone ora mbukake lawange di santet. Iya. Bawani sih. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Heeh. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora uni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi. Saya aku ngeling-ngeling lali ya. Lah, mau nyambut gawe kok bahane lali. Pasti bawane lho, Pak. Ya terserah, sak karepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter ya. Heeh. Eh? Maksudnya? Apa sih? Lah sindeni sak ido kemayu-kemayu. Apa sih? Wes gawe wes. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nang apa-apa wong ora teko kok ditunggu. Aku lali soalnya aku piye yen dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ya. Jamba beta. Jamba sana. Tak seliramu rawuh mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Heeh. Kene iki dikaki kerudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sok nggo meli nunggi lambut men ra teles kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek katoke nggo kudung ya. Kuwi ki ngopo e, Tin? Lah napa e? Katok kok nggo kudung, dudu katok ya, Pak. Oh ya sori aku ya ana ya tipise meh padha. Mulane nek anu diprisakke. Nek mripate rada bruwet ki. Kok kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa nek masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetho nek kaya ngono. Jamba bingung. Kawi tangis kangkung
Panjen yo ayu tenan. Latin ini nandang Jawa yo luar biasa tenan. Awak-awakane yo entuk. Pasuryane yo entuk. Awe mergo melu aku. Ayo. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kok ndelok. Rambut doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marahi radoyan madang. Kuwi ki mbiyen meng tukang golek wedi nang Kali Progo. Oh. Boto. Asli. Tenan. Adeke ki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarene bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhewe nyemplung kae nggawa apa kronjot nggon sirah kae. Saka pinggir telesep, telesep, telesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksude? Bingung ndak arep ngeruk wedi nang isor iki bingung. Ning bokonge dindelepke sirahe kemambang. Piye to iki bingung ngene iki. Aku sik kon dhuwur jembatan Sudanen aku ngono iki pelampungmu kuwi. Aku ora duwe pelampung lho. Kaya ngemat-mat ki ngopo? Nanan ayo. Mang seliramu aku tadi mbayangke kok ngene iki lho iki kali to delung delung wis tekan sak dodong ngene iki heeh nek arep ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem ayo iki jlem ngono kuwi pedungul iki dindelepe ana gendikene pedungul iki dindelepe kadang-kadang mlumah pedungul seneng ta ndelok iki wah aku nang dhuwur jembatan iki wah asik kae nganti bojone muni bandoli watu ye aku entuk watu kok bandemke sing ndelok endah ora tekan watune abot kok wong jembatane dhuwur kok. Ayo. Ya kan jekuk sing cilik ya ana. Ala loro. Aku kena tuk ngono masamen. Jajal iya tak bandem. Heh? Jajal iya tak bandem. Amba iya. Amin tak bandem iki kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngono di loro. Di paske ngendi? Ya kan estra loro. Padake kasti. Ha kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku ono marah ayo tenangane. Terus kae ayo. Tak omong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok mengko. Lah aku neruske sing mau lho mulane meneng. Kowe iki meneng kowe. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya tarsane. Endi? Rutuk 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 rutuk. Kang ta apa tundang-tundang kok sapa-sapa tok salah kita tok lha aku ndak pilih tung ndoda ngono e tak ya sing jeneng kendang ki rak suarane meng tundlang tak ngono nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong ra ono kok nek wis ditungke dindlepke terus digong tung ndlep tot gong ndlep kendang kok ndlep-ndlep kembule tro oh iya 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 iki ra iku gupak apa jenenge trutuh debok iki tok ante teman sep aku ngene kene mumbul ante lho gong kowe iya
Akhirat yo ben kabul dungane tate. Are ngopo? Ora apa-apa. Rasa. Ya, ya wis. Oh, oh, oh. Ariza iki lagi melu wis usel lho kowe. Oh, oh, oh. Meneng. Iya, Ro. Ayo gek dirampok. Lah iki do omong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon mengkon mengono angel ora jaman sami. Lah aku kis mengoning malah diganggu iki lho. Aku tega lupa. Ya Robi ngono gaan. Ditinggal lupa. Wis kono ditinggal lupa. Ya wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Robi. Ya. Siji, loro, telu. Amin. Oh, kanca-kanca iki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Ora. Tak tutup. Ya. Yo, tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Oh,
Tim bengi iki semangatna. Heeh. Apik jogetane. Ayo. Hei. Tak napa pane? Ora ana, Bro. Mosok ayu kowe ora tak keki. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki didong dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning pom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan omah. Wis. Wis piye? Lara madhak. Apa lara apa? Wis gak tengok. Iki selak arep sebo. Urik dalangnya aku peng pindul lho. Hah? Aku maju pindul lho. Salah ya mas, aku mundur. Kowe maju terus yang kiper sopo. Aya. Kuyo bal-balan bae. Jangan cangkemmu. Guyumu rapi nak. Bagus nih diguyonnya rapi. Nesu samplok apa? Tempileng sisan. Mau sabar, sabar. Yo matur bapak kae engko ndak dadi duka dukane bapak. Duka ijo. Dukane bapak. Heeh, yo matur yo. Yo, yo nang yo, yo. Yo. Matur suwun, Masan iki mau kemarin nyekar. Yo. Yo ora apa-apa karang iki penjelane Pak Suharno kuwi ngaturke pasugatan wayang iki pancen kagem masyarakat. Yo. Podo suko-suko mari suko menyenari wis terpilih minangka dadi dewan yo terus ngaturake hiburan kagem para masyarakat mula sing wajib seneng-seneng yo para masyarakat no yo iki mau ungkapan ucapan syukur saka masyarakate yo kuwi Pak San sing wis kepareng ngucapake Pak Arno minangka dadi DPR di Kabupaten Magelang yo panjen bener yo Mak iya iki sing ngadeg iki ditambahi sindene meneh bayang kepyek. Nggih nggih nggih. Nggih nggih. Sok tambahi ya. Heeh. Tambahi 2 cm apa pira iso. Apa ta? 2 cm to. Apa ta? Wis sinden ta? Sinden ta. Oh, senengane ora. Ya. Ora cetha. Ya, gentenan saiki sing kepareng jumeneng ya sapa? Mbak Agnes, monggo diaturake ya. Iki pamundutan saka Mbah Gayul alamat Ponalan Muntilan. Sedia sate tongseng lan garang asem. Oh iya, nyuwun lagu apa? Lagune ora ana no. Ning ngaturaken nderek pangayu bagya dumateng Bapak Suharno, esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul. Ya. Ya. Iki genti diaturake tetembangan kagem pamundutan saka Mbah Gayul sate tungseng garang asem. Garang asem seger. Garang asem. Ngaturke apa? Ya. Podang kuning ya apik ya. Kula pengen pelok. Oh ya pelok. Ya yeah. Pengen pelok. Sik gumyak nggih. Sik gumyak. Monggo. Pelok bem. Ce. Napa to Mbak Seono? Ora apa-apa aku seneng. Lah kok akhir kowe iki seneng lho. Kowe iki wajahe iki terlalu ceria. Lah nggih kok. Ya, ya, aku ya kurban dikeplak-plak. Iki sapa meneh? Oh, kur lungguh kok lenggah ra apa. Nggih, monggo ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Dibawani, Mbak. Wis monggo, yuk. Saya agak rembukan duri. Nggih ditunggu. Pun monggo pun. Nggih. Wis agak kinamune. Lah
Meh salah iki mah. Mboten cengkok baru. Oh, cengkok baru. Tak kira kalah mon ge sapa. Nek carane angin ki mbrebes ngiringan. Iki sing jenenge pengembangan ya. Ngono. Inovasi ya. Jebol mung. Bener kok bener. Konsentrasi no. Konsentrasi. Wis aku iki tak nut wis. Manu tuh wong pales. Sik penting tibane iki pas. Lah tibane kan ndri pas aku seneng ana. Nah, sing ana iki wis tuwa tibane ora pas-pas. Dadak ditetak. Mangga. Mangga, mangga. Anane pitcher se. Saya ndak lali kok. Pun tak pindah. Oke, okay, sak niki nggih. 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 Sak. Ayo engko sikik. Kok gantian urung rampung kok gantian. Engko ganti ning ya. Iki dirampungke saiki suwe-suwe kaya kakangku e malah. Kok rambuté padha le putih. Iya. Mas ana kok rambuté wis petak kabeh Mas. Wah iki. Ketua kok ya. Gak yo kapan ndang malik. Ora, iki aku tangi turu kok kayak lho rambut kok putih iki kesokan gamping kok ya aku. Iya. Boy band zaman saya. Ya mangga. Janjan. Yeah!
kancaku iki anggere iramane ngene iki kaya gumak. Kaya nanggap nyupapala. Apa? Nyupapala. Papala papala. Pala apa kok papala? Lanjut nggih. Lanjut lagi. Mangga yuk. Janjane kowe ternyata ya, ternyata ngajar wong tua iki gampang. Heeh. Lu nganti rampung. Rampung deprok. Timpuh. Ngadep ing ngersaning Rama Wijaya. Tuakan kesingnya semangat tetep harus. Iki eneng nawala meneh sa. Iya. Iki pisungsung katur Bapak Suharno. Oh iya. Sekar Dandang Gula. Sekar Dandang Gula. Heeh, karo Sekar Sinom wis ditulis. Oh iya, Dandang Gula karo Sinom wis ditulis. Iya. Iki sapa sing arep kepareng nyekar kowe wani ra? Dandang Gula belok. Slendro wae dipindah apa-apa. Oh, slendro nggih mboten apa-apa. Sing bener nek ora gelem pindah junjung. Heeh. Cih. Yo. Ora gelem ya glundungke kok. Iya. Oh, wis ditulis ngono. Wis ditulis. Sampun ditulis. Neno neno. Ya. Kang rinenggo. Loh. Wong blasteran kuwi Dandang Gula paham. Ya. Jroning dandang gendis. Iki kok ora konsisten iki Dandang Gula kok Dandang Gendis ya, Pak? Ya, gula iki padha karo gendis. Oh, Pak. Gula iki basa ngoko, nek gendis iki basa krama. Oh, my God. Bapak Harno. Nek jane dandang gendis kuwi ya ora iso dibasake gula iki ora iso dibasake gendis. Ming kabeh wis kaprah. Oh, ya. Ngono lho, kaprah. Kaya kutho iki ora iso dibasake. Kondur inggih dalemipun pundi? Kula wana santun. Aja. Wana sari aja wana santun. Engko nek imogiri ndak imoginto. Iya. Iya. Aja santun ya. Ya padha nek nek basa Bambang nek di Inggriske mosok ya bembeng. Ya tetep Bambang to. Iya, bembeng ki roti. Iya, cukup lah. Ya. Tan kendat tansah dada tan kendat tansah DDP. Ya, terus. Oh, DDP bukan DDP ya. DDP. Mereng setang maha agung. Mula ta eling-eling basa Jawa ki ene ana e e e. Ya itu yang mau bedakin semua. E-nya di sini sama, mau baca DDP apa DDP apa DDP enggak tahu. DDP. Aku ya jaan saiki. Nek biyen ana corek, ana caping. Lha ada corek caping. Oh, ini nek nganggo caping apa udan kok piye? Ah, udan kuwi e. E, nek nganggo caping e. Kalau dicoret e. E, oh gitu. Ya ya. Kuwi mbah Seono malah wis corek ngiwa e. Oh. Nek corek nengen? Nengen. Eh. Eh. Oh, berarti nek ee iki nengen kabeh. Hei. Piye? Berarti nengen kabeh nek ee. Ya, piye marepe kok. Hah? Katanya kalau e itu ke kanan. Eh, ora. Wis. Ra pareng. Ngeten pareng, lah kan aku menace. Elisa. Ayo. Tembung kaya ngono kuwi aja di apa jenenge aja diucapke ora pareng. Ora pareng. Iya. Oh, daripada aku nanti salah nulisnya, iya, nanti bacanya iya, dicorek-corek. Sesuk kowe izin meneh karo aku. Pak niki iso disebut mboten aja. Oke, nggih pesena. Heeh. Pak sapa? Pak
Seno. Seno kok Seno. Seno. Se. Iya deh. Aku sadar aku. Coret. Kok suwe-suwe kowe kleru sono malah. Oh iya, Deng. Iya, Deng. Wah, Pak Kire. Nyemelangi nek iki. E maju. Se. Sing ngene se ya. Seno. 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 Ora seno. Seno. Beda arti apa piye to, Mbah? Seno ya apa? Beda. Seno apa? Adi. Oh, Adi. Adi seno. Ya ana jalu njaluk ditapuk cangkeme wong tuwa. Pripun to? Aku iki ngajari ya ora petha kok. Lho, enten jeneng ngoten niku ya. Lah ya ning ora Adi. Oh, Adi seno iki bakul gamelan ya. Aku jak makelar ya. Yo, terus. Yo, hati-hati. Engkang sampun angudanani. Ya, terus. Setyo engkang utama yokong sika jlumpro. Ya, lanjut. Mereng kebiareng donya brana. Aja nganti kejlumprung kebiareng donya brana. Apik kuwi no. Ya, terus. Temah lerwo miang jejiban wajib. Terus. Pangrantuning para warga. Ya, kuwi sih isih sak anu sak kembang meneh to. Sinom tasih setunggal. Sinom parijodo. Ya, engko diaturke gara-gara sinom ki penake nggon gara-gara. Ngono ya, Mak. Iya. Dadi kudu pilah-pilah. Ya. Iki eneng kiriman lumantar WA no. Iya, saka sapa? Saka Pak Tristianto. Iya. Lenggah eneng Klaten. Iya. Yes. Ngaturaken ya menika iki kirim saweran. Oh iya. Nah, kirim ya. Saweran jumlahe 1.500.000. Oh iya. Kagem nggih menika bajing loncat Mbak Ayu 500.000. Oh iya. Ayo Mbak Ayu. Mudun panggung sih. Ya. Sing sak juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Oh. Le nyambut gawe Mbak Ayu padahal. Iki lho. Padahal. Ya iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Ya ben yo. Ngeten mosok juragane. Kirim 1.5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripatmu cetha ora? Ora. Ini ngomong gatel itu Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, Pak Seno 1 juta. Lho lah iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi telepono. Tega. Eh, wis bagane dhek. Wong oh. Tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng. Ora ngoten niku. Awake dhek iki wis dines. Pon dines. Ayo. Mboten pareng. Ngono kuwi nek karek tegel ora. Iya sing tuwa ya padha wae. Iya, ayo yuk dibawani. Ayo, ayo. Monggo Mbak Ayu gagrak cara Pasundan bajing loncat. Ya, di alon-alon ora usah gerak. Alon. Ah, alon alon mak aduh. Kudune le aduh aku le kenjelokan aku kok. Ya ora apa-apa to, Pak De. Ora apa-apa. Sehat toh? Alhamdulillah sehat, Nak. Nyonoknya tambahane sik 500 sih. Oh nggih. Mundak aku lali. Ya. 10 ra Mbak Ayu diitung lho. Sa. Rene sa. Pripun, Pak? Salaman. Salaman. Kosong ya, Pak? Ha iya, Pak Dhe kompak. Hil, Mbah. Ha iya. Ora apa-apa. Masukan kosong. Ah, sesuk melu aku. Nggih. Apa? Golek wedi sa. Ya sinyo. Tenan sa. Aku kok malah mumpuk sesuk sa. Oh jelas. Lah piye to? Eh ra omong aku. Apa? Hah?
Lah ngopo? Bajing loncat. Oh iya, ya aja galak-galak to ya. Lho aku ngerti to kondange cah kejem. Wah. Kapan le dadi kejem ki? Lah aku ki ora nyengeni wong sedinae keder kok. Sing keder apane? Matane. Awake, Mas. Aku ya. Orang madang. Yo. Nggih. Piro aku mau? Ah, kowe garek kowe engko tak jatah. Heeh. Ning kowe kan wingi bar lunga ning Bandung piro? Rong sasi to? Telu, Mas. Telung sasi malah. Kudu iso basa Bandung. Ki cakepane ayu diartekke. Waduh. Ya. Sampeyan wingi ning Bandung? Nah, aku suwe ditundung wong kono, Mas. Aku iki lho, piro? Lah ngopo? Ora apal-apal ning kono to. Kadiye. Ya, waduh iso kadiye bareng. Kadiye iki kakange sapa? Heh? Angen kadiye. Lah ngene ra wong ya, Mas ya. Yo, ayo yo. Kadiye, kadiye. Tak arteke. Oh iya, tenan lho, sing bener. Lho, bener ora iki nek ra luput. Mangga. Yo. Gunung. Gunung. Ais genah kuwi terus. Galunggung. Galunggung. Kabungkur. Nah, Gunung Galunggung. Gunung Galunggung kang megah. Lho. Hah? Kabungkur kok. Angko sik. Oh iya. Megah. Oh iya. Megah. Berarti sing ana teruse iki. Ana teruse. Oh iya. Akhirnya orang tidak ngungkurke. Nah. Terus. Terus yuk. Terus. Kok artine do banget beda karo kapungkur kuwi mau? Lho, kapungkur ki nang buri. Ah iya. Lah megah kuwi ngendi ana kata megah? Lho. Megah yo kowe iki yuk. Ya. Yeah. Ayo terus ke. Iya. Kamusku selak ilang ya. Gunung. Gunung meneh. Gunung meneh. Ini Jawa Barat. Iya. Yeah. Nah, berarti Jawa Barat itu sebelahnya Jawa Timur. Yeah. Aduh, kelepan kelepan Jawa Tengah. Sik to. Iya. Saiki nek kono ngendi? Barat to? Heeh. Wetane ngendi? Timur. Lah ya timur aku ya. Terus gunung kuwi mah teruse. Teruse. Semadang Katunjang. Wah. Gunung Galunggung. Hmm. Itu sudah terkenal. Dan di sana banyak wisata-wisata. Akhirnya banyak penjual. Penjual tahu. Loh. Kok ana hubungane karo tahu ya, Pak? Sumedang kan tempatnya tahu. Ora tau numpak sepur iki. Kan dulu di kereta itu ada pedagang, Mas. Piye? Tahu Sumedang, tahu Sumedang, tahu Sumedang. Oh, berarti kuwi ming pralampita nek Sumedang ki artine tahu. Bukan, Mas. Berarti gunung karo tahu ki ora ada. Ya ndak, Mas. Ndak. Kalau tahu, heeh. Ada tahu bulat. Iya. Lah kalau gunung, ada yang lincip, Mas. Itu biasanya gunung itu enggak akan satu, Mas. Oh, dua. Itu dua, Mas. Oh. Pasti bersandingan. Oh, kaya to, Merapi karo Merbabu. Merbabu. Sindoro karo Sumbing. Sindori, Sumbing. Sumbing, Mas. Sumbing. Berarti gunung iki mesti jejer. Jejer. Oh. Tur besar kecilnya hampir sama, Mas. Kok ngerti pengukur apa piye? Iya. Tapi biasanya kalau yang satu aktif, yang satu enggak. Oh. Biasanya yang aktif kiwa apa tengen? Tandane aktif karo ora apa? Tandane aktif karo ora piye? Itu tergantung, Mas. Soalnya gunung yang berapi itu di bawah itu, di bawah gunung itu seperti tungku itu, Mas. Kaya keren. Nek mbiyen diguadange lho, Mas. Wis selalu bersandingan. Weh. Engko kok karek kene le aktif, kene jeblok. Kene meneng. Merga nek melu-melu. Sengene mbokne. Ora iki.
Halo, Yu. Ayo, lanjut. Eh, Yu. Telaga. Apa? Telaga. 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 Kuwi apa? Pemandian, Mas. Nggon banyu. Ha iya, apa nggon apa? Ini pemandian. Jadi di sana itu ada air pemandian tadi, air untuk mandi. Lah kalau mandi itu pakai air. Air telaga. Air telaga itu. Oh iya. Makanya nang wae ora ana dagelan tak pancal sirahe. Karena tinggi, Mas, supaya bisa naik gunung dipancal dulu, Mas. Oh iya. Jadi bisa naik gitu lho. Dipancal nggo apa? Eh? Dipancal nggo apa? Nek aku ro kowe manut yo. Piye to jarepmu dipancal sike? Ah. Met yo nyilih dela. Wah, aku tuh barang silian ya. Tegese nyilih dienggo dampingi nyanyi. Oh. Ya. Kalau ni menjing terus ketok salah eh. Sangkawayana. Sangkawayana. Sangkawi sangkawayana dari sananya. Nah, terus. Sangkawayana. Terang kicik. Terus kisik terang kicik. Di tengah gua. Isin yuk aku. Lah ngapa? Terang kicik nang dalam gua. Lah tegese apa? Terang kicik. Heeh. Itu adalah masuk. Wow. Masuk, masuk nanti. Ah di dalam gua. Oh, nang jero gua. Terus nang nang gua dong apa? Eh? Dong gender, Mas. Lapone latihan karawitan. Nek jero gua kok latihan karawitan iki piye? Nang kono menggema Mas pena suarane. Oh iya. Dadi kaya di ekau. Ekosistem. Apa ta? Tari. Korban golek beda kok ya Mas. Iya. Terus? Junjungan. Itu junjungan itu adalah meninggikan. Oh iya. Meninggikan. Jadi saya antara apa? Ya junjung. Hah? Eh, saya ditinggikan ke apa? Ya yang ditinggikan junjungan itu Gusti. Ya. Oh, ini iya. Harus dijunjung itu. Oke? Oke. Terus. Ulah. Ular. Ulah. Wo ulah. Pundung tulis sungkurulan sungkan. Awek nek iki. Ayo artinya apa? Artinya apa? Seta kedawan. Ulapundung. Ulapundung-pundung kuwi kali. Weh, kali Cikapundung. Oh. Heeh. Oh. Ora. Iya. Ora. Heeh. Nang Jawa Barat iki kali iki nganggo Cikabeh. Oh, apa? Cikapundung. Heeh, terus? Kuwi kali Pundung. Cikapundung. Oh, nek kali Codhe? Cikacode. Eh, ayo. Oh, kuwi nang kene Mas, ora nang Goci. Oh, iya. Heeh. Cikapundung. Terus? Terus apa? Tudi sungkur. Nah, kaline disingkur. Lah ngopo? Andak jlungung. Oh, ayo ta. Ora ayo. Iya. Ngantek kecemplung ya ta. Ayo. Kaya ban bocor ya ta. Lepuk, lepuk, lepuk. Ulah sungkan. Sulit. Wah, angel. Lah iya to ngono kuwi wae. Aku ki ya kur ngawur, heeh. Terus tarik. Tadi. Lah kok kesusut to, Pak? Aku kelingan ro tarim terus. Aku kok senengane kur tariem wae kowe. Tadi. Teyang. Dedih teyang. Kese. Apa ya seneng. Seneng sayang. Iya. Teyang. Teyang ki wong. Kuwi tiyang ya Mbah teyang. Teyang. Kae tiyang. Kok teyang kok wong. Tiyang ki cagak, Mas. Cagak ngembleki gundulmu kuwi. Aduh. Ya. Tarim. Tarim. Kok dadi tarim?
Tarim. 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 Pisan wae bulan baleni. Lek jenenge ngono kuwi lagune ki ngono kuwi. Tulisane ngono kuwi. Heeh. Ya. Tarim. Ngopo ae anu citraksi? Tarima kasih. Wah. Tarima raga wayana. Terima raganya. Nah, terus ngancik. Mudar. Ngancik iki mancik. Mancik ngendi? Jadi ibaratnya diterima raganya itu naik. Nah, supaya bisa naik ngancik. Ngancik iso apa? Nah, sing gelem sapa? Ya. Ngancik. Di negara di naik di negara negara Sunda Sunda yeah. Sunda Jawa Barat yeah. Oke okay. Caang kok caping gunung pancing lho. Monggo dados. Caping gunung. Thank you.
matur sembah nuwun Mbak Ayu. Yo, sing wis kepara. Wis gek bali nang gone. Yo. Ki mau ana tambahan. Yo. Turpres saka sing lumantar WA ki malah saka Polresno. Yo. Kagem Pak Seono. Iya, Durpresno. Oh, wis iso ngartekke bajing loncat kanthi apik iki ana Durpres nginep nang Polres telung dino. Lumayan, Mbah. Lumayan. Lumayan. TKT ning omah ya ora ana le masake kok. Malah nang kono malah kepenak ya. Sopo ngerti diangkat dadi pegawe kono. Oh, nggih. Wah. Lah iki Sinom Parijoto Slindro Songo. Oh, iya. Nyuwun Bapak Dalang Sinom Parijoto. Oh iya. Ngono ya, Mak. Wah, ya wis nggih, mangke kula aturaken wonten goro-goro. Ya mergane wektune ya ngoyak tenan. Ya. Mengko ndak ora iso rampung. Ya. Kingko goro-goro sinom pirang-pirang nok. Ya. Saiki sapa? Yo, genti Mbak Tatin. Ayo mudhun Mbak Tatin. Ya. Pripun Mas kabare? Apa? Wedi po. Nek bengi iki do lalen rumahku. Lho, kok sik aku lali apa? Ya kowe ngartekke. Kancing loncat. Oh iya bener, setuju aku. Kowe iki seksine ya, Sa. Aku seksi, Pak. Seksi ya, Sa. Heeh. Ngartekke bajing lo, bajing loncat kok entuk tambahan. Nah, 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 kayak nyo. Terus. Cukup, semuanya. Bangane nyolong. Wes gak ngaturke panuwun. Karo sapa? Wes aku dik ngatur nuwun, Mas. Dek iki dikeki kok aku sing kon ngaturke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Mangga. Tin. Kok mager nengan to, Tin? Lah aku kan kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh, konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Lah iku ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rung duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tenang coba wae. Lah ya mumpung weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Ya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbah Waji? Nyuwun napa, Mbah? Ndrok. Ora wis duwe, Ndrok. Kowe ya duwe wis. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Ya. Monggo. Monggo, Pak. Angsal nek kedadian regane. Tekno beda niki suasanane. Nggih, mriki. Nggih, mriki. Wah, iki jan kaya gendro tenan nek iki. Sae. Gendro apa gendang? Rin sok ngethoprak iki. Mboten. Lah iki kula ya ngawur kok. Ha, nggih jenengan wong ngawur kok. Nggih. Nggih. Nggih kula wani nggih jenengan wong ngawur niki. Ha, nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tantang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Tekno suasana dalu niki kok benten. Bentene. Lha niku biasane teng suasana sing silir-silir nika niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Okay. Sing marai anget apa? Ha nggih, jenengan-jenengan niku. Nah, pripun? Pripun mbok sing cetha to? Mosok kudu dicethak-cethakke? Wah, kula niku wong tuwa wis bruwet kok. Kula ya luwih bruwet. Nggih, Pon, nggih. Iya sing nembang napa, Mbak? Nembang ora iso, sing penting melu seneng Pak Seno wau niku. Oh, nek melu nek melu seneng kuwi mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane mung suraki. Oh, lah apik. Cah kok nggo bancakan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula senenge kalih sampean kepethuk. Seneng yo mbayar. Heh? Seneng seneng kok mbayar. Kula niku anggar seneng sithik bayar, seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar, seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Kok mangemplok. Iki nek mbiyen anu mbang gula cupacup. Heeh. Ya, tadi arep nembang apa? Ya. Nggih. Riki ajeng tentengan opo pinggir? Kula nyepakke riyin. Mangke enggak. Kula niku lek ngampet ten riku nganti anyang-anyange ngene iki wae. Ambek ya dilairke. Nek anyang-anyangan iki piye to, Mbah?
Duh. Anyang-anyang sing loro iki apa nih? Jenengan dereng nate? Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksude? Turene anyang-anyangan niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Rasah den dibuka riku kok. Ki wau enten pamundutan, Pak. Oh nyemplungi amplop kok lali. Saking Mbak Wati saking Hongkong. Oh, Mbak Wati saka Hongkong. Iya. Baru mantar streaming berarti. Heeh. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niki ora utang. Biasanya kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus niki nggih kula. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kenal ngusus ora kenal meneh. Nggih. Oh nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Oh nggih. Oh. PJK nggih. Nggih. Diratani, Pak. Edan niki jan. Diratani kabeh nggih. Sing isor dhe kok kon nyepuluh karek. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Ah, diratani. Nggih, kalih Bu Pras nggih. Ringin sangi. Senenge napa nek tuwa ki rapati kanggo rada. Nggih, nggih. Pun nggih. Ento tak tong kentong tak pun gek lega. Lega gek ngitung meneh, nggih. Heeh. Aku le mancing le gondol mah tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok. Becane dhewe-dhewe. Sing penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekolahne Pak Seno to? Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok diomong-omongke. Jenengan meri kepengin. Kepengin mboten sah wae. Oh nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget tokah. Wah. Ajeng mangsai. Ha nggih. Bareng-bareng nggih disai wong jak urung ngedukke kok wingi wae. Ya, arep ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh iya, tembang kangen. Ya. Tembang kangen mangga dibawani sik sedhela. Ya, men kepenak. Ya sakcukupe kok sedhela. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Ah, pemilu. Ya. Tunggut seliramu. Apa sing ngendang kok dangdeng dangdeng iki? Eh? Kuwi sing ngendang. Ha kok pengen ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Lah, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk kok endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah, mongko endi lulange ngendi? Lah kowe lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang ya. Eh aku ketipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ha iya tak kintingi tak kinting. Ya. Yeah. Seliramu yoga do ngamini kabeh lho. Iya. Tangan di atas. Ping serenut. Ha iya mesake to keronta-ronta. Tangis kang kebak. Konco dhewe kok. Ngapa lho? Ngogel-ngogel ilate. Kang tak pilih. Tak pilih dunya. Akhir
Susah. Ya ya. Plenggor langsung diono piye. Ya ayo terus ge sik. Terus. Iya. Rapi. Tangan ke atas, yuk. Ya, siap. Telange bareng. Ayo ben dianggep pemberangkatan iki kepiye iki? Ah, jangan. Ayo Tin. Dirampungke Tin ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Abrekat semene iki isine apa e? Ya. Tembang kangen monggo yo. Sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak.
Seno. Nggih, Pak. Mboten ngira-ngiraos hormat kula dhateng panjenengan sak rombongan kula tak nyuwun pokoke rondo kempling. Oh, semoga duetipun kali sinten? Kali Mbak Elisha. Wah, ya. Aniki dereng rondo niki. Kula dereng rondo lho. Oh, siap nggih, siap. Hafal to, Pak? Nggih, ro dituntun-tuntun. Nek ampun tuwa ngeten iki nek ora ro dituntun ora tekan nggone. Eh, kadang wis kesel ning pekarangan ora iso mlebu omah. Oh, jeje. Ayo pekarangane kejembaren. Nggih. Nggih. Ya, mangga rondo kempling, mangga dados. Tidak wae ra lupa sapi kekean apa ora wedi dibangun aku gelem ngajani. Matur nuwun Mbak Elis, matur nuwun Pak Seno Nugroho. Nggih, Pak. Monggo pun lajengaken supados lampahan dalu punika saged tuntas kanthi lancar. Matur sembah nuwun. Ya, wah. Wau pun kula ketokke putih-putih sakniki kula ketokke abang-abange. Ning linggihake nggone adate lho, Mbak. Pundi ning dompet to? Nek biasane sok ngeten iki. Mboten nyimpen. Oh, mboten nggih. Sak kajenge jenengan lah. Nggih, bareng. Waduh. Biru, biru, biru. Sare abang de biru. Wis dienggo ngetung nganti gara-gara iki. Nggih, waduh ditilak barang. Mbok aja nganggo idune panjenengan, Pak, nyilih idune sing ana niku. Iki, Pak. Iya. Nggo niki. Utung kotos-kotos. Nggih. Nuwun. Matur sembahyang. Kari bagiane garwane kok ya. Nggih. Nah, wedi mulih. Kuwi mau ming dipamerke to. Nggih. Oh, arek biru. Ya wis ora apa-apa, mangga. Ya teruske dhisik critane ya. Walah, ngopo meneh? Lah nggih. Oh, nggih. Nggih. Wah, iki malah anoman iki malah lomo iki. Anggeran mah rata e. Heeh. Wis kabeh ditunggu ya. Wis. Nggih. Kendang. Oh, sing kendang. Kendange kalih Pak Niko sek kumis kalih sek iki. Loro, iya. Sembalung sedaya, Mbah. Nak ning nak ndeng nak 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 nak. Tarim pergi ke pasar. Eh, apik iki. Ayo ngger teruske dhisik. Ya, mentak dherekke mak ya.
Yo, bacut ke, gong. Ah, kis. Halo. Belak liane, belak liane. Nah, urip. Iki mawon ban iku sing ra nganggo kabel malah ramune, apa sing nganggo kabel. Ah. Lho sing iki isih prawan, sing iki. Ngapa? Wis, ah iya. Ha nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksude? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Okay. Titikane anu, Mas. Apa? Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Lho, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan mung dadi manten? Oh, ning nggon tangan, Mas. Bane ngene. Piye? Ya ala. Gredeg. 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 Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Lah, wis kesuwen. Ana sing kesuwen. Aku copane. Abedok Mas. Kose-kose Mas ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Iya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Iya. Katuran lenggah nggih, Bapak. Mergo kene iki Pak Bambang Sustiyo nimbali arawake dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para masyarakat. Iya. Dadi ora suwi-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Le linggo alon-alon, kok linggo. La kok urung. Mengko nek yo linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebure. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, iya. Iya. Katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo. Nggih. Wiagane ngadeg. Lho. Lapia sing nutuk gamelan nek ngadeg. Iya. Wiagane ngadeg nutuki dagelan. Ben pasé ono. Isih sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine sih apik. Sing sae sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing sae? Ayo kowe to no. Kula. Heeh. Gundune sing duk-duk-duk-duk ngono kuwi. Duk-duk. Duk-duk-duk-duk. Nek ngono aku mau piye? Redek, redek. Redek. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Ngene jenengan kaya ngopo? Ayo demok wae. Endi ta iki? Nggih. Piye mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho tenan. Kok nadi? Lah iki nadi lho apa? Lah kok sing keri sing isor? Wah. Sing dicekel ki nadine kok sing ngisor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane no. Oh, nyambung ya. Nyambung. Dedet dedet. Dedet kenaku. Ning jenengan luwih suwe lho. Heh? Ning jenengan luwih suwe. Biasa karep olahraga kok. Olahragane ngopo? Heh? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki ke piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mau lho. Push up. Set up. Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah ngene karo jenengan ya, ya ayo. Engko ra sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan nek wis sehat to? Iya lumayan. Ora kalah ngemat kan ngono ngopo e? Anti mripat to. Coba. Akhirnya. Ya kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Bapak. Iya, Purnawirawan Marsikal Madi Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing cetro. Nggih. Iki wis cetro lho. Oh, wis cetro, cetro. Ya selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh ya? Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di CityLink ya. CityLink. CityLink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Iya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarnya sering kasih pantun ya. Oh iya. Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya, disimak. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Dedet. Belia dedet ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara. Durung. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Sejahtera. Ya. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis sok pantun ora. Aku ora iso. Ya ora sah pantun. Lah ngopo? Ya nek aku kur weling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus lho. Ya minimal dongake pinanganten.
Mbak. Wong pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan yo, masyarakat. Antut runtut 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 runtungan gadyo mimilan mi goreng. Tur paling siji aku. Mi goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Tapi piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Maksude piye? Kon kok piye? Tegese rak pramugari karo pilot to. Nggih. Mula yo mboko siji munggah. Aja mudhun. Iya. Sekarang. Kowe ngopo to kaya dong? Ya mboko siji. Elisa le mbayangke sing ora-ora. Mboten. Tegese itu bareng-bareng. Di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya kok lho, Mbak. Mbokku ya penerbang. Foto, ayo penerbangnya duk teneng aku udara aku udara aku nah, udari kok udari? Apa dok? Oh iya harus diudari ya kok juga harus diudari ora. Mas Yono iji Mbak Elisa iji Pak iki harpa meneng-meneng Pak anu Pak Bambang Sustiyoki yo baut dalang wajah oh, iya. aku dulu darah ya iso ke. Ngasto dadi dalang iya suloknya bagus ini aku tetep tak pujek-pujek ini orang payu ala penjenengan ini wis Marskal Madya duitnya wis mengalir ke siar dadi dalang ini nanti payu ade mangan apa harpa manopo mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang iso nanggap wayang iya apa ora langsung prayoga nek Pak Bambang diaturi tindak ning panggung iya ora ketang sak krempyangan mbok menawa ngudang karo putrane sing wis didhaupake iya nggih Pak Bambang monggo Pak Bambang monggo Marskal Madya Bambang Sulistyo monggo turuk nuwun Mas Seno Nugroho nggih Pak nggih le dijak Salim ku Elisa itu oh iya lali aku oh dhewe ora sewu Pak sewu niki bakal itu tambahan aku nggih sapa jenengmu tambahan donga pengestu ora kanggo wuh jarene mau Mas Seno ini bunga Pak Dudung ya niko bunga yeah. Pak senajan nut isih berbunga-bunga nggih yeah, matur nuwun Mas Eno nggih yeah. Aku tak nyuwun wektu sedilu nggih yeah. Matur nuwun ya kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang yeah. Ya boleh kok tepuk tangan boleh? Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon selama satu minggu sebelumnya itu sudah wah nyiapkan tempat parkir ya yang di kebun-kebun itu dibersihkan oh kebunnya dibersihkan yo. Sampai habis ya. Saya ngomongmu rada dikurangi sidik oh, ya sidik mau nggih Pak sidik mau nggih oh sidik wae bayarannya sing gede matur nuwun alhamdulillah yang kedua anak-anak panitia terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya PWKS ada KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno wonten oh, ya wonten ya kita langsung tunggal wonten terus utamanya kepada ya kagem poro tonggo tepalih sengon mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah dalam rangka opo melestarikan budaya ngopeni seniman-seniman kaya kula-kula ya mengangkat kemiskinan nggih matur nuwun terus apa meneh mpun sithik mawon sik aku tak ngundang nyai ku boleh ya wah monggo-monggo boleh Pak kene mah kene mah ayo mah biasanya duet lho Pak Seno biasanya duet berdua duet. Turuk, ini turuk, turuk, turuk ayo mah eh wani ora ayo
Bengi iki Mas Eno, Lisa iki aku nek kelingan jaman isik apa inting to. Kekarane wong akrami. Ya. Yeah. Aduh, suaraku kakean pisang kepok kuning. Dadi ganjel iki, Pak. Tur surjanku yo anyar, Pak Tusio ndi? Tutu Bunda tutu rupa monggo mbiyen bendina numpak pesawat kile latihan nendi ya. Ha ya karo nyopir pesawat tempur. Hamong ati pawit tane kowe ngrungokke rada serius Lisa. Aje. Santai aja, santai. Terus penek e. Hah? Terus apa ki mau anu? Luput. Oh iya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Oh, ora ketok ya. Ya. Ya wis. Oh, aku matur nuwun kanca-kanca SMP nggodean ya. Mas Beni ya. Endi ngadeko coba? Mas Beni endi? Mas Beni. Oh, iki kanca SMP yang paling ndugal dulu. Hah? Eh? Mas Tri Joko. Wah, mana itu? Cok nanggap aja mung nonton wae katane Mas Eno ya. Iki bosnya iki Mas Eno, bos Purawisata. Wong nggih, iso kolaborasi kali Dangdut. Nah. Wis tekan nama ki mau. Oh. Yen angel. Angel ke langkung om sing andani ya sapa oh diar kan iki mergo surjan ku anyare Pak Tusio iki tan kena ati numbas arto oh ya tepuk tangan ya oleh iya tepuk tangan senajan wong sengon nembang ya iso ajih ajih no yo mangga sarung jago yo yo dados ya wangi ya. Nah ini istri baju lirak-lirik gue Pak Tusio Eh
pengendangnya karo tatin kepengin nggih kula terus arep sak entuke nggih matur nuwun yang terakhir gunging panuwun ing tanpa pepindhan kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudho Ningrat nggih sampun rawuh mugi berkahnya itu bukan hanya untuk kita tapi juga untuk seluruh yang ada di sini. Amin. Amin. Matur nuwun Mas Eno. Jaga suwen ben gentenan terus ke nganti jam 10 esok. Aje leres, leres. Matur nuwun ya. Bayangan model ngendi niku? Pun saya nunggu malah kula awane ora. Nggih, matur nuwun Pak Bapak. Nggih, Pak, santai mawon, Pak. Nggih, Pak Bambang nggih matur sembah nuwun. Tutuk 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 tutuk. Awe neneng omah nek Bali Mayang iki ya langsung cipika-cipiki. Alah tenan. Tenane, Mas. Heeh, tenan. Wingi romantis. Mbak, Mbak Tatin piye nek kowe duwe bojo pilot kok piye perasaanmu piye? Pak Bambang iki ra pilot biasa lho, pilot pesawat tempur lho. Piye? Kowe nek duwe bojo pilot? Piye perasaan? Aku ora iso mbayangi pendak dino ditinggal terus. Lah ya bener aku ora usah dibayangke. Ora ditinggal ngomong dijak tempur terus kowe ya. Rasa dibayangke sik penting tempur. Heh. Rasa dibayangke sing penting tempur. Lah itu Mas. Iya. Perang. Heeh. Iki ana pamundutan lagu diaturake. Nggih. Ya, caping gunung iki dienggo gentenan si sapa Elisa karo Tatin. Iya. Sing jenggleng, sing jenggleng si ana. Iya. Wis sepuh kon jenggleng. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Tak delok jenglengane nek sepuh iki kaya ngopo? Ayo tergantung lawane. Hah? Lah lawane piye iki? Lawane gamelan genjlengane kuwi. Ora macem-macem to yaene kok. Lah aku mung tekon lho. Lah ya, aku mung tekon kok entit, ngono kok ya. Ya. Elisa sik ya kena, Tatin sik ya kena. Ki saka Pak Haji Saidi. Ya. Oh, nggih Pak Haji Saidi. Pajar Group. Heeh. Saben bengi nyawa tak pas keneng malah merucut. Lah ya piye mong ya mong urung wayahe jenggleng wis mumbul. Aku sok kesusu ngono kuwi Tin. Dadi malah ra konsentrasi. Konsentrasi. Kosen ki anu konsen. Oh konsen ya nek kosen ki pintu-pintu barang jendela. Ayo yeah. Dipaske ya. Heeh. Wis wong tuwa e. Yen. Ngopo? Lah aku neruske Elisa kok oh, kaget. Oh, teruske. Wah, jan aku anggere loro ngene iki mah susah. Lah ngopo piye? Ah siji rung tutuk wis diteruske. Yo. Yen mamajang. Mong karo. Waduh, piye to mbah lek ngabani sing bener. Awake dhewe wis kompak lho, Sa. Ayo kowe iki salah lek ngabani. Munggah-munggah bar. Wah. Kam. Sing bener ya dalange. Berarti kudu manut dalange ra manut seono. Dalange marep rono ra marep rene. Tak ndelokke pas seono wae lah. Heeh, aku ya ndelok wae kok. Ayo Sa. Oh, aku dhewe. Berarti Mbak Tati jenggleng lho iki. Apa? Iki kira-kira sip iki. Ngapa? Eh? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane? Kaya aku rupanya kaya manten anyar ya. Lah, lah ngapa?
Ah, iso iki sak radong. Aku diwarai jenggleng ya. Iya, iya. Dipaske. Iya, iya. Era pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya. Hah? Mburi. Ya. Soale aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, terus aku kecontonan. Iya ta? Ya wis gek ngarep. Nang ndi kono nang ndi? Ning kene kok. Oh, ta. Nang jenggleng karo nang ndi kok nang kono? Eh, golek nggon le rada. Rada apa? Omber. Kembang wahai mata kok ya ngono kuwi ya gentenan lho masak bareng aneh ra tekan nek kowe meneng wae lah ya piye gentenan kan tekan musike ku lho dudut iki ping pindul jenengan sik terus aku ah pindul kok sik ana ping telu sing saya mau kasih san gue serep ayo guna kecepetan mas ah. Nawur lu mau wis jengleng barang kok tetep nekat ambangan ora. Ya dipaske wi mau rapes yo. Ah wis tuwa kowe lek ngepaske wae. Ya karo Risa, ya jal Risa pas rasa. Aku ki ngenteni kowe lek mlumpat ya ra mlumpat-mlumpat. Lah aku iki kowe ndak mlumpat ki mengko ra suarane ra mung ono gleng ngono tapi ono gleng krek. Lah apa wis suara? Lah mbok. Blek. Gunduduk. Kok sik Risa kok omongane kok tekan ngono. Hah? Nek Tatin mencolot piye suarane? Engko kan orang mung jenggleng tapi ana jleng, blek-blek ngono wae. Biasane ah. Tapi aku ora ngerti kuwi apa. Oh, ayo. Ayo. Terus nek kowe munine piye? Ora ono. Lah piye? Isis. Ya manut denyut nadine kok. Oh, kembang. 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 Pacitan. Serbi. Aja enggak ngono apa? Heeh. Aja. Halo mantenan yo. Lah kok. Ana. Ah, ngono iki jenenge kompak. Kompak. Sempak yo ngono. Lah nek karo Lisa penak ning ngene lek karo aku ngene-ngene mau ya aku enggak. Ayo coba dicoba karo kowe coba. Piye? Ya ngono kuwi mau kaya sing mah ya. Aku gak lho nek ngene-ngene meneh. Heeh. Ditembangke sa. Bahagia aku. Ayo. Aku mana kowe lho. Hey. Lah kene ya iso. Kok tetep maju e? Hah? Kok tetep maju? Kowe iki wis naluri. Ya aja nganggo maju. Hah? Aja nganggo maju. Kepiye to? Ini wae. Aneh kok malah ngenengi mburi. Masa anu sa piye? Rasane ape ro kowe? Milih. Piye? Yes, karo Lisa wae. Oh, iya, iya. Ah kene, kene kurang menjiwai. Nah, Elisa iki iso piye? Ya sa. Ngene-ngene ya. So sa. Lah dhewe obah bermasalah lho nek Lisa iki. Enggak ada yang ikut obah. Kan totalitas e. Iya nek kowe obah ora masalah, lah nek aku obah iki kabeh do obah e. Oh iya, kabeh iki sak pendopone ya, kabeh bergetar. Anu ngrumangsani Bagor isik. Arep ngono nek aku Bagor bres to. Ora. Alah aku ngerti maksudmu. Ora. Saiki jenengan nembang no. Tekan ndi? Tekan kene. Panas udan. Wis ngerti, panas kok udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Capek
guno. Ya rapopo karena ya memang bakul pecel lele kok enak banget. Ini nganu Mas Dodi senengi. Pecel lele anggere lele ini gede-gede. Ini goreng rapat. Ya senak. Ata sa? Ya wes tau woi wes. Ata din? Boh. Boh. Cemburu eh. Siapa sih cemburu? Si Tatin. Cemburu karo siapa? Karo Elisa. Ayo ora kok ya. Aku yang milih ndi? Milih aku apa milih Lisa? Cepet yes. Milih iki jelok. Nek menurut penemumu kowe sebagai seorang laki-laki iki figur perempuan yang ideal itu seperti apa? Antara dua kuwi. Kan wong loro kan siji kuru. Kuru. Siji awake ramping, siji lemu piye? Nah, inilah yang bikin kita bisa kaya ini seperti ini. Kok kaya? Iya. Sebabe? Kurang mangan. Malah ngece. Nih. Ini figur figur? Ora boros mas, orang ini yang ngirit soalnya kur bubur. Sorry ya mbak. Ganti PS dani milih sopo kae opo kae kae opo iki sing jelas sing jelas sabar toh iki dipresani wong oke yo sing rawuh oke yo padha ndonga pangestu ndongake temanten lah muga-muga awake dhewe do dingake aku iso kowe ro kowe nek milih salah siji eh salah siji kok entuk songo iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa bingung. Yo ora iso loro-loro ne milih tetepan. Sing jelas aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kur tak apusi. Eh, bodoh. Macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anak liane mondolan we. Yo gak wong lanang yo kudune iso digugu. Ngomong ambene ora mencle-mencle, milih sapa? Mau ngomong tresno, bar kuwi apa? Mas, aku pilih sing nang omah wae. Nang omah iki galak nang ora kaya iki. Kuwi mah galak-galak iki. Ndang. Kowe Tin. Tenan? Ora urung ya Tatin golek sing. Iya, mau milih aku ya. Aku seneng kowe. Oh, enggak usah pegang. Milih kono ya kono rasa demek-demek kene. Kok sudimen. Iki tanganku ki refleks. Heh? Reflek. Reflek. Ya wis kono ya karo kono, rasa karo kene. Gawakno Tin. Apa? Demok kono mah. Pangan wis bakor brand. Jangan kepengen kok gawake tilas lisanan apa piye? Ora. Lah piye? Ora bune ora. Anggere beras entek kok kok ngene ya bocah. Tobat aku. Nek milih aku ya wis nang ngene rasa rono-rono. Iya, Bu. Engko aku mimik ya, Bu. Mimik apa? Ayo, mimik teh apa? Teh po kopi. Kopi pahit. Campuri ora? Ya campuri sithik-sithik. Campuri apa? Raketan. Campuri lemah. Kopi wae dicampur. Apa? Aku ramuni lho. Lah emangnya muni apa? Do muni apa? Do muni minuman susu endomelek. Endomelek. Wes kene mandek kene nek milih aku ya nang ngene rasa rono-rono. Eh. Engko nek ngantuk bubuk lho. Lah ya nek ngantuk bubuk. Ya apa ya klaru wah galak banget lah ya. Wis ngentek ke awak iki. Anteng ngono anteng. Ya. Kena bacotke kowe sing dipilih kok. Mengko gentenan. Maksude? Maksude piye? Tegese le nembang ngono lho Tin, aja salah tampa. Oh alah, yem yem seruwel. Apa wi? Biyen mbokmu seruwel ya jenenge. Ayo sa, terus ki sa. Terus ki. Lah kowe sing dipilih lho. Kewajiban yang dipilih. Aja doiren, memang aku ki bagus, dadi nyok doiren ngono kuwi. Wis rasa bingung to. Ya aku tak nembang. Nah. Ya. Aku neng ditin. Nang kono wae anteng. Oh iya, cedak ora. Matian. Matan sarata. Lanang. Inu mane bae.
banyu bening. Kok sidane putian? Lah apa? Aku banyu bening jare dicampur. Ya nek kuwi kan mengko, masa ya saiki. Oh ya urung gawa ya. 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 Jaman. Di jalan Oh,
kaping gunung wis diaturake. Yo wah jan. Kiai telu iso gawe horeg. Ah ya bener. Wis dhewe-dhewe nek Elisa lincah. Nek Tatin nggo klumbrak, klumbruk. Ya ben lah ngopo? Ora aku milih aku ta? Iya. Aku ya ora nek elek-elek aku no. Lho, klumbrak klumbruk ki mah aku seneng e. Oh? Seneng ta? Heeh. Kok iso seneng nek klumbrak klumbruk ngopo? Heh? Kok iso seneng? Ora aku kan protes. Oh. Nek nek Elisa kok kan protes. Heeh lah ya iso. Ya sah. Ora. Ya wis. Ngono wae ngegas. Iki menika enten pamundutan apa meleh, Pak? Napa? Ya iki iso kae pamundutan. Oh iya. Tekan jam 10 ya kok. Heeh.